Dungaren rek iso tangi isuk rek, rasane seger ngono mari adus. Lang, Gilang, rokokmu nandi Lang? Lang, melek dilu po Lang, aku njok rokokmu nandi? Di dulu mari keluar rokok kuan, dokah. Tangi po Lang, cok macak budrek kae kon iku. Tuh. Entene Lang, mosok iki rokokmu? Masa ente sih Wan? Berarti yo ente Wan lali aku. Kon niku rokok kari bungkus itu sik disimpen ae. Ah. Bayun. Bayuni. Bayun. Apa Wan? Kok manggil-manggil aku? Kate ngomong dilu ono perlune. Ya masuk sini Wan. Tak naruh handuk dulu aku Wan. Wangire ome Mbak Yuni. Mau ngomong apa kamu Wan? Gilang iku lho Mbak Yun, cerita nang aku. Saiki kerjane sepi, golek pelaris angel. Terus? Yo Gilang sambatan nang aku, gak duwe rokok. Gilang sampe tukokno rokok. Kalau dia yang butuh rokok, kenapa nggak dia yang kesini? Kok malah kamu yang kesini? Yo mungkin Gilang izin sungkan kate ngomong langsung Mbak Yun. Ya nggak bisa gitu dong. Masa nggak mau ketemu sama aku, tapi mau sama duitku. Yang sportif lah. Aku udah capek Wan nggak dihargain Wan. Aku udah capek Wan dibodoh-bodohin cinta Wan. Sampe kok berubah drastis ya Mbak Yun. Hei, wanita mana yang rela berjuang sendirian Wan? Coba pikir. Omonganmu Yun, jan koyo pengarang puisi cinta. Lapo kon wan isu-isu kok wis dayon ndek omahe Yuni. Ayo mulai, iki lho wis tak tukokno sego, sarapan bareng. Iya wis Pak, sampean mulai dhisik tenono ndek omah. Temenan lah Mbak Yun, Gilang gak sampean tukokno rokok. Kak, Tego sampean. ya tega lah. Wong Gilang ngajak aku tega. Ya wis tak balik Mbak Yun. Ya udah sana balik. Enak aja aku mau dimanfaatin. Dipikir aku cewek apaan? Dikira cari uang itu gampang apa? Kon niku lapo lambemu kok mencet-mencet. Iki lho sego dan dipangan. Iya ya Pak. Tuku sego apa Cahir? Lho ono kontak lang tibake ndek kene lang. Iya ta Pak, wong Gilang turu kene kok. Ya bapak kan lah garo, masalahe bapak tuku sego mek telu, gawe awakmu, gawe bundamu ambek gawe bapak. Lu gak apa-apa Cahir, sampean pangan wis. Lah apa sampean mikiri aku? Sajane aku ya ora mikiri awakmu lang, tapi masalahe awakmu kan sik entas takon, tuku sego apa Cahir? Sewan, tak pikire. Mikir apa Pak? Ya mikir sego iki lho Wan. Ah, ngene. Iki siji ndek gawe bundamu. Iki bapak, iki awakmu kembulan ambek Gilang. Ya Pak po ae Pak. Yo gak apa-apa, sing penting kan mangan siji mangan kabeh. Ayo lang kene lang, dadi pangan lang. Kok ngasno iki awakmu, iki wae bojoku lang. Lah kan bundamu nang ndi Wan? Karo iku mang mari ana telepon teko adike langsung metu. Lah terus metu nanti. Jare nang ATM dilu. Wancet tae. Opo Pak? Pasti urusan duit. Bundamu lek mari lo telepon teko Andi adike iku pasti gopo. Iya anjen Pak, mang rada gopo. Ya jelas, mentolo tak tunjeki ae Andi iku suwe-suwe. Delokne ya sampe bundamu mule. Kesel bapak Wan sing ngandani bundamu iku. Lah lha apa sampean nganu nang aku? Wis bae iki segoku. Lah sampean gak mangan ah. Gak mangan-manganan. Gak selera wis. Pak, sampean temenan gak mangan ah? Enak lho iki pecele. Gak selera. Enak lho Pak pecele. Ono dadar jagonge iki senengane sampean. Gak usah kesuwen. Kene wek bundamu tak pangane Wan. Lho kene kok tambah plonga-plonga ae. Kekno iki lang. Amit Cahir. TRT. RT. Ya Gusti! Arjun! Arjun? Iya, kayak nom-nomane bojoku. Jenenge Arjun, tapi wis gak ono umur. Lara usus puntule. Arjun. Iya. Arjun.
Jenengku kudu Arjun, Dek, jenengku Takim. Aku malah kelingan Arjun. Aku kudu Arjun, aku Takim, aku rene golek RT nanti wonge. Arjun. Wes, Dek, ojo nangis, Dek. Aku iki kudu Arjun, jenengku Takim. Aku malah wedi dhewe iki. Lawamu wis gak ono, tapi wujudmu nyata. Sak blekere dodo Arjun. Ya wis, Dek, yo, aku tak mulai lek ngono. Tak kaweno kopi sik. Aku nggawa kopi teko kampung deblok dhewe. Ora usah wis suwun sampean mlebu. Engko omongno nang RT yo lek aku goleki rene. Arjun. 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 Lela. Lel, Hah? Lela. Lapo sih tole-tole? Gak popo. Jare omahe bocor, sebelah ndian sing bocor. Sing bocor ya iku lho. Dron, kamar pojokan iku bocor. Winginane awakmu laro dhewe. Wis tak peneki gentenge tak benakno. Ternyata sik rembes. Koe memang tawange. Ambek iku lho, penyakit iket biyen gak mari-mari. Ruang tamu tambah nemen lek udan angin, bocore buanter, asbes lho sampe ngeflek. Terus iki paralon, koyoke ming selekim. Soale lek udan iku grojokan banyune minggir. Oh, ya wis, tak celukno tukang cek ndang digarap. Lah lah apa sih dicelukno tukang? Kok kamu garap dhewe ae? Aku iki sibuk lel akeh kerjaan. Arjun. Arjun. Teko maneh sih lel minggir lel. Lah apa kok sih iki? Aku iki lho diarani bojone biyen. Aku iki Takim, Dek, kudu Arjun. Iki Takim, Mbok. Ayah anakku, ayah Akbar. Kudu Arjun iki Takim. Mustaqim. Enggak, iku Arjun. Apa awak memocok maneh di saat aku wis ikhlas. Lel, kongonan mulai lel. Lah kok mulene ya apa? Ya wis kongonan mulai kono lagi. Lakon ku ambek anak apa sih ketemu wonge? Wis agendang. Arjun. Wis ayo balik. Iku Takim kudu Arjun, ojo ngotot sampean. Ayo. Aku kelingan. Awak mau wedok, aku ya wedok. Padha duwe perasaan. Iya, Mbok. Iku masalah jenenge Takim kudu Arjun. Sampeyan iku mek kebayang-bayang ya. Ya, istighfar. Arjun. Wis istighfar ae balik. Arjun. Ayo balik, wis balik. Ambekane ku sapa sih lel? Kok medeni ngono? Iku mbok RT. Loh, jare RT gak duwe wong tuwa. Mbah. Wong tuane RT wis kena umur kabeh iki mbah satu-satunya. Oh alah. Ya wis, di mana sing bocor? Ya kan ono mek iku ambek iki. Loh, lah iki lembab ngono lho, ngomong gak ono. Uga, mek lembab gak bocor. Iki berpotensi lek dijano suwe-suwe nemen. Oh, ya wis tak celukno tukang kok nyendang digarap. Kim, nek dhuwure lawangku iki lho, ana sing bocor titik. Mbok menisan benakno po, mumpung kate tandang gawe. Lah prasamu aku iki babumu. Kon lak ndek bojo sih. Kon genakno bojomu po. Lah kon kan kate renovasi. Opo gak satu kali kerjaan, kok tambah ngongkon bojoku. Aku gak ngurusi kamarmu. Gak ngurus. Ba ambruk, ba lembab, ba bocor, karep-karepmu. Wis. Ya gak popo kon ngomong ngono. Mentang-mentang aku ndek kene nunut ngono ah, mbok sepeleno. Ya bagus lah lek kon iku sadar lek kon iku nunut ndek kene. Wis. Sendang tak golekno tukang lel, cendang digarap. Sampai kapan nunut terus? Wis. Ngono iku Mbak Lel. Mentang-mentang aku gak duwe omah kere diremeno. Lek aku soge Mbak Lel, ojo aku sing melok sampean, sampean melok aku. Wis iso aja garane lu, aja kakek colok. Kon gak duwe omah padha, aku ya gak duwe omah. Omah iki sertifikate atas nama Takim sih kan. Ngerepoti apa maneh adikku, Mang? Ngerepoti apa maneh adikmu iku? Pasti masalah duit sih. Wis jelas-jelas padha rumah tanggae, kudune ngerti batas. Masalah adikku satu-satune. Ya wis ngerti. Ya wes lek koyo ngono, kate njaluk tolong sapa maneh, Mas lek gak njaluk tolong aku. Masalahe adikmu Andi iku ruwet, lek duit jarang bayar ngenteni tukaran dhisik.
mbok sele-sele no. Gak pamit aku pisan. Modele koyo aku iki sing paling sugih ngono lho. Padahal iku padha botoe. Berarti sampean gak ikhlas kayak aku duit blonjo. Iki duduk perkara ikhlas gak ikhlas. Iki perkara Andi adikmu sing ngrepoti ae iku lho. Apa bedane karo Wawan sing repoti pisan? Do bodoh. Ngerti yo, utakmu gak mainan, getemu gak mlaku ah. Wawan iku anak. Wis dadi tanggung jawab wong tuwa. Lale Andi iku adikmu gak tahu diri, gak duwe izin. Temenan. Aku jan benci ambek adikmu sing jenenge Andi iku. Terus Mas, ilono adikku terus. Hina adikku terus. Sampean iki aja pilih kasih. Pilih kasih apa sing mbok maksud Tepilikan Mas. Tepilikan. Ayo Mas, ajaran gak puasmu. Ajaran tepilikan. Kok nantang, Mon? Nantang mau ini kan Mas. Terus mati yo orang. Hei, nantang. Tepilikan. Ajaran Mas, ajaran aku Mas. Her, istighfar, Her. Iku wong wedok, Her. Iku bojomu. Pegel aku lu. Aku kerja sampe aku gak nyekel duit. Lah kok duit nek sele-sele nang adike. Wes saiki njalukmu yo apa? Gak seneng aku ambek kenean iki. Her, eling, Her. Nyebut, Her. Mbak Rosa, istighfar, Mbak. Pisan kas kon yo. Apa bisa kasih apa? Anjene anjiku adikku. Lah kon kok meneli ya? Kon njalukmu apa? Andi sing ngerontak. Kon kok nonton goblok wes. Her, istighfar tak, Her. Aku loro ati, Mbak Lu. Aku gak ono regane nek matane arek iki, Mbak Lu. Apa ae sing tak lakoni selalu salah di matamu. Kok masih meneli? Ayo, Ayo, baros, metu baros. ayo wis jaluk apa wis. Wis cangkemmu gak iso meneng ah. Istighfar, Her. Kawan kali wis gak bojo gak apa-apa aku. Gak ngurus aku gak wedi. Aja iku dulurku kok. Wes, Mbak Ros. Cangkemmu gak iso meneng ah. Gak ngurus gambare kon gak apa-apa wis. Iki omahku yo. Mbak Ros, sepurane. Bukannya aku ikut campur, tapi aku seakan Mbak Ros delok wong tukaran apa meneh wong wedok sak bojo. Minum ah. Kayaknya haus. Yuni, wes Ayun, sabar Mbak sabar. Saiki ngene. Adekmu Andi nyelek duwe awakmu 3 juta, gak nyaur. Aku yo meneng. Sertifikat sawahmu. Nek gak dekno gak ngansur, sapa sing ngansur? Lawanmu sih, duwemu teko ndi? Aku maneh sing tekor. Terus bongkaran terus aib keluargaku. Terus Cak Her, wes ah Cak Her. Jarno, lek iku aja iso garai dhek seneng. Bongkaran terus. Bongkaran. Rosa, kamu marah nggak apa-apa. Jangan gebrak-gebrak kursiku. Kamu marah malah mau rusak properti. Yuni lah terus ah. Mbok sik Yun mandek kok dilu. Temenan kon. Saking kon dibelani lulu, gak dibelani lulu, taremet lek kon ae. Her, kok pintuku yang digedor-gedor? Kalau rusak siapa yang mau tanggung jawab? Aku gawe kompore prengki kaya gak legoblas. Wis genine cilik, gawe gas. Lah ana mledose, lah entek raiku. Wis aku legon gawe kompor tungku ngene. Wis genine gedhe, ora entek-enteki dhuwit. Kesuwen ditugel dadi loro kene lak penak. Ayo kon. Ndak masak. Aduh, kate nggawe apa maneh iku? Kate nggawe apa sih Mbok Jum? Kok noto kayu mbek boto ngono? Kate nggawe kompor ah? Iya, kate nggawe kompor, gawe ngobong lambemu. Mbok Jum, aja aneh-aneh lho ya. Kok kate nggawe kompor nek njaba barang? Engko lek kobongan ya apa? Omah nek kene mepet-mepet lho ya. Aja aneh-aneh sampean Mbok Jum. Wis ana kompor, kok sing kate nggawe kompor? Lah sing gawe lo aku, sing masak yo aku. Kok kon sing nyocot? Aja sirik po. Ayo gelut ta? Apa? Oh alah, dikandani api-apian kok malah nyengol-nyengol. Kabeh wong ditantang gelut. Sampeyan niku pendatang, Mbok Jum. Aja gawe sak karepe dhewe. Lah masalahe, aku gawe kompor lho ning ngarepe omahku, kudu ning ngarepe omahmu. Apa kon kok ngurusi ae, jaluk digawekno pisana. Wis Mbok Jum, sak karepmu wis. Ngandani sampeyan niku wangel. Pokok ana kejadian kobongan di kampung kene, sampean sing tanggung jawab. Lho. Sampeyan kate gawe apa, Mbok? Kok noto pring ambek boto? Kate gawe apa, Mbok? Aku kate gawe kompor prank. Kompormu genine ora gede, aku ora telaten. Ora gede yo apa sih, Mbok? Wong kompor gas dek jero iku yo genah, genihe biru.
Sampeyan ojo aneh-aneh, Mbok. Ojo gawe kompor koyo ngono, garai rusuh, bahaya. Ojo dipadakno mbek desa, Mbok. Dek kene iki lahane cilik. Mangku tak kandhani te, malah aku diamuk-amuk nyengol-nyengol. Mau tak omongi, Mbok, aja nge kompor ngono. Engko kobongan lho ya, nggone iki sempit. Aja adu-adu lho ya. Temenan aja adu-adu. Aku ora tau ngurusi awakmu, kok lambemu suwek. Ngono iku te, kon krungu dhewe kan, mbokmu ya apa? Aku ora tau golek gara-gara te, mek mbokmu sak karepe dhewe. Mbok Jum. Rungokno aku ngomong. Suwe-suwe aku kuru tekanan sampean. Oh alah, kok salah aku. Aku njaluk duwe prank, ngelak aku panas kepin stroke. Lah, anggur ngono. Sampeyan njaluk dhuwit nang aku gawe tuku stroke. Timbang liyane gawe keributan ae. Hi, sampeyan ya apa sih, Mak? Mepi gak dijepit. Mabrung te, ya sepurane wong kena angin. Kula mbok, ndang tuku es kono. Assalamualaikum, Mama. Loh, wih, turu. Duren nih? Oh, arek iki ya. Awakmu tuku duren ale? Iya ta, Mak, gawe sampean iki. Kok ya ngerti. Lek mama iki pirang-pirang dino kepengin duren. Wis delen kono jarno engko ae tak olah dadi ketan duren. Ya ojo ta, Mak. Ayo dipangan saiki ae, Mak. Aku ya kepingin Saiki Iya, Mak, saiki lah. gak usah digawe ketan duren. Gak usah kesuwen. Ya ayo. Tuku piro iki, Nak? 120.000. 120 gedene rek. Ya apa sih naliye cek ribete iki. Tapi ambune wangi le. Wangi pol iki, Mak, mbune, Mak. Jare wonge legi soale. Ya mesti bakul duren ndek dia ngomong legi, manis, legit. Awakmu iso buka gak? Gak iso. Duh, sumpah. Talihe bulet iki. Lah di TV-TV lho bar buka duren iku enak buk dak ngene. Masih wonge mang yo enak, Mak, bukake ndek kono. Lah lapo gak njok buka wonge. Ya apa iki? Kene iki Bang ya. Ya iki ya, iki garis ya. Iya, Mak, iya, Mak. Kok angel bar? Wis bener iku, Mak, terusno, Mak. Angel iki alot. Terusno ta, iku lho kurang Hei, iku lho. wan. Kate nang ndi kon wan? Ya kate mule Mbak Lel, opo o? Mas Wan, tolong bawa Mas Wan bukan duren iki. Mamaku kesusahan iki lho. Iki lho diluake, kon lak kuat ta. Akbar gak iso buka duren, wan. Delok niki lho wan lho. Kuwedene Mbak Lel durene. Iya Akbar tuku. Lah iku wis buka ini. Lah iya, Akbar iki lho wedi ambek kolete. Ayo tarikin, ceklen. Iki lho plending no. Sing di Mbak Lel. Pekangangno iki lho, pekangangno, Iya, pekangangno iya. tanen. Isore tanen. Lho, dipekangangno ngene lho, ji. Loro Mbak Lel duriye. Tahan. Iki lho dipekangangno. Kira. Tak coba isik kene, Mak. Wis cobaan kon sing tuku. Nyawan. Aku gak terlalu seneng duren Mbak Lel. Lho yo apa iki? Enak, Mak. Duren enak kok gak terlalu seneng duren. Coba iki lho sing cilik. Gak seneng Mbak Lel. Seneng. Kok lak kulino cobaan. Sing cilik. Lho, nyocek lho gak apa-apa. Enak, Mas Wan. Enak. Manis sumpah. Wis dan emplokan duren iku. Ya apa? Manis Mbak Lel. Aku lek kakean ngeluh soalnya Mbak Lel. Berarti kon lek kakean mabuk duren, kurang tawar. Bismillah. Sumpah rek. Iso kok ono susuwe ya le yo. Iya. Duren ta iku rek. Iya, Mak, duren. Lah sampean gak mambu ta, Mak? Ya mambu tawan, makane aku metu. Sopo lel tuku lel kok gede temen durene? Akbar iki lho, Mak, mulai sekolah saking tuku duren. Mas ini gak usah dibuka, Mak, gawe engko ae. Sing iki ya. Iya. Tadi separuh iki gak usah dibuka. Ya wis tak taleni aja gak retak ya. Iya, Mak. Arep apa Mak sampean duren? Iki lho lek arep. Lah wong duren iku favoritku lel, kok mbok tawani. Yo arep ta. Tarono aku ya. Iki lho, Mak, si Jeding ambek Akbar. Kon gak maneh awan. Enggak Mbak Lel. Nyo iki lho sampean jobok si Jeding. Le, iki sing separuh tak gawe ketan duren gak apa-apa.
Gak apa-apa, Mah. Nah, nyok siji mak men wis endi iki? Dibuat wis, sampean mak tun. Lah, sagaris tak gawe ketan duren ya. Iya, Mah. Temenan gak tambah? Wis, Mbak Lel. Duh, enak, Mak. Enak, Lel. Durene Lel, metu. Mak tun rek lek mangan luwe sampean mak. Mbek sego ah. Menengo kon aja protes, menikmati dikei tanggoku sing paling apik dhewe. Ya lek kon duwe apa-apa gak tau nyiprat nang aku, wan. Lel, iku durene wis meletek, timbang digawe ketan kesuwen, mbok dipecah mesisan Lel, aku njaluk siji kurang aku. Mbak Lel, kon mlebu kabeh duren niku. Bajing iku ero elek ana wong nggawa panganan. Aja mulai po, wong aku gak lapo-lapo lho, sik dilokno ae. Kon mlebu Mbak Lel durene Mbak Lel. Wis dikeki kok njaluk tambah. Mulih kono lho. Heeh, gak ngenan wong mangan ae. Wis Mak, sampean mulih Mak. Aku wegah kate rame. Mulih. Lel, si jingkas po. Wis tak gawe ketan duren. Iki ambek Akbar digawe engkuk. Wis. Hah! Senengane ganggu ae. Wong sing duwe iku lho ora tau protes. Kok awakmu sing kakek bacot. Kon lek kepengin akeh, nanduro dhewe kono lho. Apa untalan iki kulite? Lah untalan dhewe apa kulite? Lah mbok pikir untuk geraji tegas mangan kulite duren. Ojo ngomel ae ndang mlebu kono lho. Wah, gak duwe isin. Wis. Jarno Mbak Lel. Lah bakku mlebu bakku enggak iku lho apa? Wong ki omah-omahku. Bakku atus sing karepe lawang apa? Ngelawan yo. Sus. Ayo, buka. Mlebu apa gak? Susi. Iku durenku aja digawe uncal-uncalan kok ya. Kon le sampe logor tak kok temponi ya. Panganan kok diuter-uter. Ayo bayarno durenku rene. Anjene iki lho Mbak Lel. Jarake aku tok ae pirang-pirang dino. Dikira aku wedi lek yo. Wis. Kok ben aku duwe panganan dadi perkara, dadi ribut, dadi tukaran. Akbar ki apa? Ya buka duren di ngarepan barang. Mang manut mamae lah enak buka duren di jero. Lah sampean kok malah nyalakno aku sih, Mah. Wong aku sing tuku. Bata pangan ndek dia ya sak karepku ta. Encane matun iku lho doyan ngomong. Karena lagi rame di YouTube, akhirnya aku mau cobain es krim kecap asin. Oh hey. Nyam. Yang banyak dong kecap asinnya. Cukup. Mari kita aduk-aduk. Diaduk biar nyampur. Mari kita coba. Aduh, kok enak sih, Ya ampun, sumpah, iki eksperimenku sing gak gagal. Menek koncoku di sekolahan tak kandhani kabeh. Arek-arek kudu tak kandhani, arek-arek kudu nyoba kabeh es krim iki. Rasane iki lho rek, es krim dadi es krim sing mahal ngono lho. Sumpah talah. Kok enak yo. Es krim dicampur kecap asin. Tambahin maneng, tambahin maneng. Wih, enak rek mangan opo rek? Kok gak tawa-tawa? Kok saiki gak tau nyopo aku lan? Sombong men. Aku bukan sombong. Mek dhewe ku jarang ketemu. Es krim ki lho, njaluk Es krim opo iku lan? Kok warnanya coklat ngono lan? Lho enak, es krim vanila iki dicampur kecap asin. Rasane lho lan, dadi salted karamel. Wih, aneh-aneh ae pasti gak enak iku rasane. Kon ngremeno aku, tambung gundulmu kapok kon. Sumpah iki lho enak cobaan. Enggak wis lan, suwun gak mbayangno aku kecap asin campur es krim. Lang Gilang, kon gak duwe kanca kurir JMO alang. Aku lho Lang, mari tuku sepatu, tapi gak teko-teko. Salah alamat, Malang dadi Pemalang. Sing salah nulis alamat sopo? Ya sing dodol sepatu, Lang. Lah kon wis seru sing dodol sepatu sing salah nulis alamat. Lah kon lapo golek info kurir?
Yo beke lang, kurir iso dihubungi. Ndek endi posisine sepatuku? Kurir iku gak ngerti apa-apa, Rat. Kurir iku ngetono tekan gudang nang alamat. Kapok akon kualat, tuku sepatu gak teko-teko. Kon ngerti ambo sepatumu ndek ndi? Nyangsang ndek laut kono lho. Ojo ngelamak kon. Kon lo gak ro apa-apa. Engko lek dianu nangis. Ya apa iki rek? Kerjaan sepi, kena pemasukan, pengeluaran terus. Gak usah sambat Alang. Rezekiku sudah tertakar, gak mungkin tertukar. Apa yang sudah menjadi rezekimu tidak akan tertukar kepada orang lain. Allah itu maha kaya, maha hebat. Jadi gak usah sambat. Yang penting kok apa Lang? Berdoa dan berusaha terus ikhlas. Nggih, Bu. Leres jenengan. Loh, tekan ndi sampean, Pak? Wes yo Lang. Aku iki kesel. Mari ngurusno KTP-ne wong 13. Saiki aku antara ngantuk ambek budrek. Kon yo mulai sekolah gak salin. Sik tak lacak, sik mangan es krim iki lho, mari kita salin. Es krim apa iku sing mbok pangan? Salted karamel. Lho, Enak aja. enak Lan. Iku lho Lang, kandhani gak percaya. Gilang tak tangandani enak gak percaya kon. Ono gurih-gurih ambek manis-manis Lan. Iya tak. Iku es krim dikei kecap asin. Masa enak temenan sih? Lho Lan, es krim kok dicampur kecap asin iya. Iya cak lagi kecape. Lah kok enak? Lah yo gak ero, lah wong buktine enak. Lu, kon iku aja mangani cemilan iku ae, Lu. Iku kudu lombok asli. Engko kon lek watuk nyusahno wong liya. Lah aku keselak bumbu titik iku lho Mas, enak. Kon iku dieman disayang kok gak kenek bantai. Lah emang Mas, sampean sayang nang aku. Jawaben kok, sampean sayang nang aku. Pertanyaanmu iku lho. Lek aku gak sayang, terus lha apa kon tak kawin? Aneh-aneh ae kon. Kon lapo rene le njak dhuwit ah. Ora ya. Lah terus, Saking iyan nukokno sampean rokok. lah lapo sih bar? Aku ingin mari menang biliar ya, oleh hadiah. Walah, mending lek ana koyo ngono maneh, gak usah nukokno ayah rokok. Mending dhuwit sampean gawe tumbas jajan. Yo jarno ah Mas, wong jenenge anak. Wong duwe rezeki kepingin nukokno. Lak ngono sih bar, lak kepingin nyenengno ayahmu sih. Nah, maksudku ya ngono iku, Mas. Sik Le, sampean iki kok mambu duren sih? Iya ya, iku mang mari tuku duren aku siji. Nukokno mama iku lho. Krungu lu awakmu lu. Lek mamae ditukokno duren, lek ayahe ditukokno rokok iki lho. Kan gak adil. Mas yo ayah yo doyan le nang duren, mbok pikir gak doyan. Mas yo mama lulu yo doyan bar ditukokno duren bar. Apa meneh musangking? Yo arep. Lek kono jok musangking, musange tok ae. Salah ya. Sing bener iku mustaqim. Ojo lama. Kok susah ya? Tapi mudah lepas. Wis Rok, percuma mbok benakno. Tetep ojol iku gagange pintu. Wong iku rusak gara-gara bojomu. Lek buka tutup lawange jedeng cek buantere gak iso alon. Ya ini gara-gara kamu kasar ke barang. Kalau nutup gak bisa pelan. Loh, kok nyalano aku? Lah wong ancen gagange lawang iku kualitasé sing elek. Jajal po, tuku gagang pintu sing kualitasé apik, lah awet. Enggak, emang kamu kasar. Kate dikai gagang pintu sing ya apa lek kon? Tetep kerapas nang barang. Akeh jajalo, model gagang pintu koyo apa sing apik sing awet. Jajal iku lho, tuku gagang pintu sing gawe password, sing ana fingerprint-e iku lho, lah awet. Maksude, gagang pintu ya apa sih? Iso dipasang di jeding. Ya iso ta Mbak Lel, gagang pintune ndek pasang ndek lawang apapun. Enak, ono password-e, ya ono sidik jarine. Dadi gak kabeh wong iso masuk. Oh, aku ngerti sing mbok maksud. Lah prasamu, kene lek kebelet ngising, kate leren minta password barang. Yo selalu gur tataine. Lah lawang sing biasa gagang pintuwe. Ambek anu rok susi ku aneh-aneh. Yo lek kene iki omahe sultan ngono perumahan mewah. Ngunci di kampung gagang pintu leren gawe sidik jari barang. Ku lho, tanggung jawab apa tuku? Kok aku dikongkon tanggung jawab? Lah wong ancen niku gagang pintune kualitasnya sing elek kok. Tante Susi, sampean duwe kater ah. Nyele bohong. Ono iku lho Lan, kate digawe apa kon kater? Kate tak gawe garap tugas tekan sekolahan. Nyele ya Tante Susi. Kon niku gak ngenakno wong rebahan. Set tak jupuke.
Nyo iki lho kater, ojo dilangno lho ya. Iya Tante Susi, les mari tak balekno kok. Yo. Makasih. Yo. Ini kalau dipaten bisa Mbak Lel, dilem besi, tapi nggak bisa digoyang-goyang. Wis semburo karep murok, pegal-pegal mari gagang pintu iku dicepot ae wis. Gawe rumput Jepang digawe talenan ngono, dicantolno. Gak usah gagang-gagangan. Lek iki pasti oleh nilai api aku di sekolahan. Arek-arek gak kira ono sing ngembari. Ayo sopo sing ngalahno bulan? Bulan oleh PR keterampilan. Yo kecil toh. Lah kan, wis mari cepet. B. Bulan kurang sijine. Iki bakal dadi sandal favoritku yang bakal menemani perjalananku kemana saja. Apa sih arek iku? Kon lapo sih mbok kok senengane intip-intip kok kura-kura. Kok turunane maling ayo, kok mencurigakan? Ojo rese, sopo sing ngintip kon? Wong aku lho kate BAB. Yo wis BAB yo. Malah cepet sandal kene kon yo. Ayo semangat. Akhirnya mari. BA Bulan Akbar pasangan sejati. Endi Akbar lan? Loh. Kok gak ono? Lah jane geno Akbar iki Mama Lela. Aku lho dhewean, ono mbok iku turu, digugai ya. Lah lapo mbokmu turu kate dibugai, plaur ra. Kok nyelekater Susi digawe oret-oret sandal iku lan. Sandal api-api digerigisi kaya ngono. Apa arti BA iku lan? Brand ambassador ra? Wih, ngawur ton. BA iki artinya bulan ayu. Hei, iso lek ngeles. BA artinya akeh lho lan. Bulan ayu iso. Bulan abab iso. Bulan angot iso. Bulan ayan yo iso. Ya wis ta Mama Lela, sak karep-karepe sampean sing ngartikno. Akbar gak ono nek kene. Tak kandhani Mama Lela yo. Gak harus keberadaan suami, istri harus tahu. Lah kok tambah. Iya Len. Mama Lela ayo kok lama. Ayo indikator wis mari apa durung iki? Mari. Hah? Apa arep BA iku ayo? Bulan ayu.